Namanya juga kewajiban, mau nggak mau ya tetep mau. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Jan iki aku ngantuk banget tapi ya piye meneh wis wayahe masak. Aku mau bengi kan lembur iki nganti wengi banget jam loronan. Terus awan iki aku ki yo ora iso bubuk siang. Dadi aku ki ngantuk banget. Ben ora ngantuk iki tak sambi karo ngopi. Dadi rencanane ki aku ki meh masak bothok. Mergane ki nek ora salah wis winginane olehku amek pete isih tak simpen ning kulkas. Pete lamtoro apa pete Cina iki nek dimasak oblok-oblok apa bothok, enak pol. Wingi-wingi wae aku ki meh gawe bothok lamtoro wae tak rewangi pesen ning tukang sayur. Deleleh ki ning alas ki ana wit lamtoro, terus ki wis awoh, gek sedengan digawe bothok. Yo wis to langsung tak pecok tak go mulih. Lanjut iki aku wis numpangke dandang, ora lali mburi dinggo nggodhog banyu, dinggo adus anakku karo bapakku. Lanjut gawe bumbu bothok, aku mau nganggo brambang bawang lombok karo kencur sethithik. Nek wis ngono gek diulek, diparutne kambil. Kambil iki menurutku kurang pati enom, tapi nek enom banget engko yo angel nek diparut. Aja lali ditambahi seasoning ben tambah enak, gek primadonane dijegurke, pete lamtoro ditambah karo ebi. Lah iki godhonge gedhang ki yo dadak oleh amek, nek ngene kan isih keras, tak tumpangke ning dandang wae ben modok alum, men gampang nek dinggo bungkus. Lanjut godhonge nek wis alum gek dinggo bungkus sisi bothok. Nah kan godhonge iki nek alum ngene iki dinggo buntel lak yo penak, gampang. Dan ternyata iki ki bothoke dadi akeh banget, ungkusan iki yo tak gawe gede-gede. Lah bungkusi wis rampung, lanjut gek dikukus, dandange yo wis kemebul. Wis ora usah nganggo suwe-suwe, ujuk-ujuk tak sulap, bothoke iki wis mateng, gek lanjut tak entas. Wangine wis mari wetengku ki kemrucuk, langsung wae aku ki njupuk sego. Wis pokoke iki nek lawe bothok iki wis cukup, ora usah dadak golek-golek liyane, wis marai ngentekke sego. Ya wis ya lur, aku tak maem dhisik.